Kek piye konsepe joget koyo ngono kuwi lho. Eh, kek piye ngono. Konsepe lho piye. Goyangane koyo ngono kuwi. ตั้งใจจะพูดออกไปให้เธอรู้ใจคลายหลับน Goyang ya เมื่อเธ goyang อโศก bos, เศร้า tapi กระ aduh มาหัวใจประหนึ่งเหมือนไฟไหม้ berisi เผา lagi. เฝ้าแต่ไม่วัน Ladaku เฝ้า kuwi ค lho. อยคืนวันวันให้คนเดียว Ladaku ใจเปลี่ย disikat ว aku เอา lho. Eh, สูด iki มนต์ปวด wong ร้าย Thailand. เศร้าที่ไม่เหมือนเธอใครหัวทรมาน Keladakmu iki lho iso njitet tengah iki lho kek piye konsepe iki lho. Eh, piye konsepe iki? Dek koyo ngono goyangane dek koyo ngono. Aku iso mumet ya toh. Terus utek itu sampai kemana-mana. Sampai kemana-mana. Gara-gara ndelok nganu jogetan. Iki ketane jogetan anyar perlu ditiru iki. Enek sing pengen niru ora lho. Ketoke. Jajal tirunen cah. Engko gek tak anu viral. Gaya jogetan karo nganu ngono kuwi, kelambenan sualan ngono kuwi. Engko kirimno aku. Iya sing klathake gedhe-gedhe ngono kuwi sing pantes. Lek klathake cilik-cilik ya ora pantes no. Lek sing glamber-glamber ngono kuwi. Kudune klathake sing gedhe. Kuduke klathake sing gedhe terus sing iso jetet-jetet mlenos ngono. Ben iso aduh iso. Lah cah wedok lek ndelok ngono kuwi anggitmu yo dawa men apa rumah samura. Cah wedok ya demen nek ndelok perklathakan ngono. Hiburan gratis sak piye karepmu. Ndelok perklathakan kuwi ki dawa men. Masa aku yo gak nolak bolo. Lek ndelok perklathakan modelan kaya ngono kuwi isa joget-joget ngene-ngene iki. Iki wong Thailand iki. Lek wong Thailand iki kan aneh-aneh yo, atribute aneh-aneh. Kaya pakaian iki aneh-aneh dan menarik. Ben nggih piye pengunjung. Makane sing kaya bakul-bakul anggen Thailand iku kan BH niku enek bendratan tali. Terus mek apa putinge tok sing ditancoplas. Terus kaya dicongkop ada bathok mek pucuke tok ngono kuwi. Kan ya lucu-lucu to. Bakulan jualan makanan lho. Pokoknya nang daerah Thailand ki ya paling nang Bangkok lah, nang kotane sing daerah-daerah nang street food iku. Jadine ki iso menarik pelanggan. Lelek pelanggan disugih konoan ki ora serta-merta preyo ora pengen mangan. Iya to, alasane mangan iso nyawang pentil preyo ngono. Yo ora lah mek luwe terus arep golek mangane ora mungkin. Paling rono ki arep ndelok si pentil ngono mang. Tapi ya unik sih. Yes. Setiap negara iku yes enek keunikan ya. Tapi nek klathak kaya modelan ngono, nyapa ora nggawe koteka. Sing kaya wong Ambon kotekanan ngono kuwi ya to. Sing dicelongkop ngono kuwi. Nggen aku ki eruh rumah wong adat ya. Adat tak ki nek nikah iki lek nikahane iki dikon nganu kentu nang ngarepe sing nikahne karo di depan orang banyak. Lah sing ngrabekne yo nang akeh no iso roh adegan-adegan iya to. Nggih daerah mbuh ngendi pokoke pedalaman daerah iki. Gek mek apa kembenan karo apa jarik lek ini wong Jawa. Kembenan karo jarik ngene iki. Lek nang wong Jawa ngene dhewe iki. Jarikan sing lanang ki mek nggawe kaya cawet ngono modelan iki. Kaya mek cawet ngono kuwi. Kok iso ya?
unik lah. Wis ngene boloku terus saenem aja mek bayangne klathak. Salam putih.